Adorakan Sugang Salman Gemarang Kongadang Seni Seni Mangam Seni Rapi Khusus Ibon Wonton Selasa Purbalingga Tanuki Para Tamu Saking Latah Banyumas Dan Sekitar Ibon Ingang Sami Sambun Wonton Tanah Lapangan Desa Mingguran Riki Kaulo saking benar ganom Puro Boseto saking dusun mimpiran Aturakan sugeng rawuh Sugeng pinanggih malih Kali seni brek Banyumasan anom Puro Boseto Ingkang dipun pandegani Dening sederek Bapak Karsito Bapak Karso Juragan Pedus Wonten siang menika tapi yang sonten menika kawula badhe ngawontenaken janturan tunggal. Apa niku janturan tunggal niku janturan laris tunggal. Ingkang seperlu badhe ngawontenaken terus ekon oleh-oleh. Oh. Tansah diparingi kesehatan kewarasan keselamatan rahayu kalisik sampai kolo garis seger parase amin muga-muga anom burung goseto sing waktu lahir sengsara priyatin aku nggak mau ngopo-ngopo kamu udah segotra sekanca jadi ini dumatan gusti kamu baik dumadi di saloh muka-muka jipan paling kuat selamat ayo kali sing sampai kolo amin buatan katarita niki kijalang hiran sampun buatan walagan buatan tangal-tangain poro jalmokan sami anoton beksan ing sonten meniko
Dungku sajugo. Mari kelu hempul jenggo anjuk. Pantoroi tanah tadi kelemah. Oh iya kayak. Ini dalam biran matik kaji. Pangabar hariro. Nyuwun dumateng Gusti Kang Nur Deng Dumadi. Dipun kanteni dipun kanteni jampi tadi bedoma. Kilarene pun mau sepuluhan ini sepuh. Ono kidung rumah saing wangi tak kelayu puting loro lo puting pi lai kape cinta datang burung panalukan tokoh wane iba panggawe Allah gunane wong lupo agni atam mantir maling ato tan perek di kamong uang proseto kuno tutupan diro ampun paripurna yang dalam diran sang putra saking anak turung seto sampun paripurna jambi katakan si pengabar sari roh di atrina ini gustini pun rayu rayu selamat kalising sambekolo amin amin amin. Yeah.
Hey!
Saya.